Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten e? Mbuh. Ora kenal lho. Capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih, ibuke kula. Oh. Lah ibumu Sri Lungit. Nah itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Lah iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Anggo H lho. Arep njlentrekke liyane mesti. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngopo aku wonge bebas kok. Ah bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kaya kebale. Iya. Ayo Tin, gentenan. Iya. Ora ngono kuwi lho. Ayo. Kuwi ora isin-isin ki mbiyen ya bekas kuliah nang kene padahal. Nggih. Ha iya, lulus IP-ne dipek dhewe. IP-ne dipek dhewe pripun? Hah? IP-ne dipek dhewe. Ayo IP-mu tok pek dhewe maksudnya. IP niku nilai apa? Apa? Indeks prestasi. Aku iki ngarani indeks prestasi wis lali kok men. Ndadak apa-apa. Iya. Nggih, sugeng dalu Pak Marsudi, Pak Siswadi, Bu Agnes, Pak Burhan, Pak Gandung. Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Aku takon kowe kok kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten e? Mbuh. Ora kenal lho. Capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih, ibuke kula. Oh. Lah ibumu Sri Lungit. Nah itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Lah iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Anggo H lho. Arep njlentrekke liyane mesti. Ora tak njlentrekke. Ya iki Mbak Tatin. Heeh, wah. Nggih. Nang ndi-ndi ya lagi dadi akeh pandemene iki. Iya. Saya ning daerah wetanan nang ngrimune arep tak kon ngadeg ngono monggo Mbak Tatin penonton sing wow, Mbak Tatin. Hai. Ana sing nyokot, ana sing nyokot tuwit barang nganti. Kok bisa ya ora. Saking jarene dos. Kok padake apa aku? Ayo kowe, lah kowe iki ora ngerti kok. Kowe iki entuk penggemar rak ya mergo saka YouTube. YouTube sing nonton akeh anggere muni dideke Tatin ngono. Wah, kaya wow. Sing penonton kono ngangsek rene penonton kirike dol desa Mbaung. Kok kirik barang? Lah saking kowe iki sing jeneng ditresnani iki wong lagi ketrima iki ora ming menungsa sukut godhong dadi ruang. Lembut kowe dadi kanca kok. Iya. Tatin Tatin wah kuwi kono. Terus demite pojok desa. Ih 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 ih. Ya saking soalnya lagi dadi bintang. Iya. Ora apa-apa. Heeh. Yo. Rasa isin ro Pak Gandung kowe. Mboten kula iki kancae. Kanca apa? Kowe kurang ajar kowe iki dosen gurumu kok kanca. Iya kan biyen tahu proses sama Pak Gandung ning biyen urung ngompong kok saiki wis sombong ya. Kurang ajar iki. Lah. Nek cara aku dunake biyen kok urung ngompong saiki kok cokot piye. Ah, cokot ya ora krasa. Ah, ora ndek untu kok. Oh, gusi iki atos e. Ha pingget tenan. Ya ming pingget ora pitil. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya wis dimaklum karang iki sinden iki ceplos-ceplos suarane no. Ya, dadi ya wis sesideman modar kowe ora kudu apal iki. Nggih. Oke lho iki kanca-kancamu sing ndelok sak angkatanmu. Oh, sak angkatanmu wis do mati, Bos? Enten sing pun sedo. Oh iya syukur. Kok syukur? Kok dongane? Lah wong iki parane arep nendi? Lah iki nek ya dongane ora ya syukur. Muk syukur muga-muga tinampa ngersane. Ayo. Nek omong gur waton ngomong. Ayo ben. Sing penting ana sing nanggap ngono wis beres kok. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku iki wonge bebas kok. Ah bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya. Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo aladeni. Ora tetep ora. Biasane aku maju wis andang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ora ngunekke sik kok. Nek kowe ngunek sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kowe minta unek tak apa jenenge? Tak lokke kowe nganggo kaos kaki gambar apa Itin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa nyono? Lah nek ora jelas tak nyo tak kan ndelok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Lah karepe apa? Ah ya apa ta apa lah. Wani apa piye ana Bu Agnes lho. Lho lek ming jeneng nang panggung ngene iki mbiyen pancen bojoku iki nek muni aku bar mayang mesti nesu. Iya. Ning jaman semono, Dek. Manten anyar. Angger aku muni Gojek karo sinden ngono. Kono teruske ngono. Tak nek iki iki nang panggung, iki konsumen kanggo penonton aku ngene. Saiki wis sadar saiki. Sadar apa? Saiki wis ora tau nesu wong aku wis dikewanke. Kok dikewanke? Maksude napa? Maksude mung dinengke wae ngono lho wong digawean dhewe-dhewe. Iya. Aku mayang dhek kerja, aku mayang dhek kerja. Ya. Nek ketemu ming nek pas prei we sok tak jak pit-pitan. Ya karo anak-anak kuwi. Oh ya ora apa-apa dienggo menjalin apa? Napa? Apa? Kok cengenges tak kampleng. Padake ora wong mayang ki angel mah cengengesan. Lah ora iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan keluarga iki? Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi. Tak kira nek ngudak iki lho. Apa? Tak kira ngudak panganan. Ora, arep saru kowe. Lha arep ndi kae? Bintang tamune Pak Marwoto. Iya. Apa, Pak? Ya arep kleru kok kowe iki ngaku wae. Sok menggok dhewe ngono ora ngerti aku. Jenengan sok menggok ora? Heeh. Ayo ngono kuwi, sok menggok suarane. Aku anggere menggok tak elekke kok. Ayo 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 ayo. Terus bali dhewe. Nek balekke piye? Ayo denggokke setange kok. Oh. Suara lho. Kok anggo setang? Aku jare sing mau mesti menggok apa? Suara. Aku nek suluk ya sok menggok dhewe suarane kadang kala sok menggok dhewe sok. Ning kudu mat, kudu selalu apa jenenge? Apa? Kolesterol. Konsentrasi kok kolesterol.